Channel Gunung Kawi. Putu Prabu Kresna. Kula ya sing sabar ya, sing sabar. Lole. Coba jangan iki. Kaya apa tanya ande sini? Loh. Ini dia sini. Oh. Ya, wis rasa sangat tidak. Ngadu-ngadu kembali mana? Kami jamnya bos. Rasa sangat. Langsung tak suwun kanthi banget ngadan kulo nganti kawican senang Putu Prabu Dolati kulo ndak mucake nggih Sayo pripun ya. Menapa wonten wawahan to kawontenan wonten ing negari Mestina. Lho, lah kok ngaten? Lah nggih. Kyai Prabu Duryudana menika lah Ratu Kuncoro, Ratu Gedhe, Ratu Kondang, Ratu Kebakawibawan. Lajeng bebaraken pasipakan kok boten nawi upacara bulan ini lho. Padatan raketan ngopo nang gedhe kok bakal layar cara biyen ya sekar Mas Putih. Ning nggih pangapunten kula nika nggih sing di omah. Pangapunten nika pancen nggih ngaten. Lah nggih. Nggih, menawi kados mekaten kula tak nuwun pamit nggih Pak. Lah kok pangapunten kula nggih sing di omah kok. Lah menika nggih menawi ningali kawontenan ingkang kados mekaten kinten-kinten Baratayuda binangun niki badhe kelakon menapa mboten nggih. Pripun mawon? Nyatanipun anak kula pun Duryudana wangkot ngekahi ngukui bumi Indra Prahasran Mestina. Lajeng menawi ningali kawontenan ingkang katemben dumadi menika Baratayuda binangun niki bakale kelakon apa mboten nggih. Pangapunten Pak, kula mboten ngertos. Lho, lah kok mboten ngertos nggih? Kula mboten ngertos ta. Mosok lah. Saestu kula mboten ngertos. Moka menawi jengandika niku mboten mangertosi. Jengandika menika nadyanto wujud jalma sarantah nanging
kejawahan tahipun sang hyang Bathara Wisnu nedhan mekaten nanging kula menungso mrah tebih dumugining sampurna paman dados boten ngerti boten ngertos pangapunten Barata Yudha Jaya binangun menika dipun wastani Barata Yudha Jaya binangun niki diwastani perang suci niku liripun kados pundi lho nggih panjenenganipun kados mekaten perang ingkang ngagem adeg-adeg kapribaden ing antawisipun bab utang lho lah kok ngaten nggih contonipun utang wirang nggih kedah nyaur wirang utang pati nggih kedah nyaur pati Pak lho nggih Pak utang wirang niku napa wonten lho wonten Pak sinten sing ngutangke lah sinten sing diirangake lah natkalanipun wonten lakon Pandhawa lan Kurawa Dadu rumpun karana Pandhawa ingkang kahon Kurawa ingkang menang dungai lajeng gegabah lawan kadang kula Kyai Drupadi Dursasana jambak rikmanipun Kyai Drupadi wekasanipun udal ukelipun ing mriku kawijil sumpah prastyanipun Kyai Drupadi boten pati-pati sirang jamas menawi to boten sirang jamas getihipun Dursasana oh sebab Drupadi niku nate digawe wirang kaliyan si Dursasana inggih lajeng utang pati natkalanipun anak kula Pringgondani Gatotkaca Merjaya ingkang paman pun kala Bendana lajeng utang-utang niku wau terus kapan anggenipun nyaur nggih utang wirang niku kedah nyaur wirang utang pati nyaur pati niku lajeng bejang menapa anggenipun badhe nyaur lah nggih ing bejang Barata Yudha Jaya binangun lah nek ngono dadi kok ayo jarene ora ngerti ayo pintra kono lecet kene wong lecet lho nyeluk lele ngaten iki sejatosipun kula nggih trontong-trontong niku mangertos lan kula ugi badhe kasempya ing ngaten panjenenganipun kados mekaten paman yen pancen Tanduramala ya bakal tukul yen pancen tandurane becik ya bakal tukul apik nggih kalebu kula nggih utang pati niku boten ngumumaken anak kula ing Pringgondani utawi putu kula ing Pringgondani nanging kula badhe nglampahi kados mekaten kula mejahi maratuwa kula Kanjeng Rama Begawan Bagaswati nggih rikala atma ingkang deling ing talihan kula Narasoma tak enteni ing besok Tegal kula suta ingsun bakal manungsa marang manungsa ingkang kagungan Rudira Seta nggih kula titip anak kula Nakula lawan Sadewa nggih
Kurawa, ayo Setyaki dikubur Kurawa. Musuh lawas Setyaki tapi kawan kelompok wis manungsa ciwa kepala awake kuwake katon otote pating pencolos usah kewet-kewet usah kakek sakap kuwi swaka mongko cidro ibarate kowe iwak wis cemplung sajroning ungu wis dadi
Lawan tenggawan kai setia ki kai bagianmu ya. Oh, wah, kula sing badhe ngrampungi pun Setyaki Wan. Oh, kula kene iki Wan. Ya. Setyaki yo takkan iso dinawarnya Setyaki rampunge perkara ora kudu kontokan opo yo ngerti apa sing tak tuwuhi botol isine banyu sampun terus kok durung lintang medhot titi sunut mau umrang kanggo wis ora pakai sadar papi diri iki botol iki sire banyu iki nek disumenek empel apa kata lu diombe diombe yo kira lek ngombe kaya ngombe kopi oke penghormatan aku kan sore mau ya aku omong nggak patah cekor makan wah kantong ini gawane anu adem oh lagi mau goblok enak nyoki aku ora tau ngopi lho nek ora tau ben tau Daki opo minamu akeh rondo nek cara nggenku ki genggek nek cara kene balon ayo balon iki ojo kata ndre aku mentem ulang wong mentemi bebas aku mutah ya mutah ya tak dilaknat muntah iki aku mentemi nek lan-lan ora ditabur iki panjake apik-apik ayo tabur aku lek tunggal ini apa ini? Ini dia orang kabar lagi. Wah, woi. Serapat itu opo jaranan buto jaranan aku
wah iki kabeh apa selamat aku mutahnya tapi ayo tunggal mentem ayo wong bulu kokok ayo mentem yo Raden Purisrawa sate ning kirek wis madeng sate kirek apa sate kirek wis madeng bareng kutampun ayo kakang iso kowe anak araturan duit duko iki tapar
Ratu Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna rikala samana kami tenggeneng awit sabda lan tingkahipun Sang Ndorowati rikala samana kiblat papatus tepung gelang aninggih Kurawa ingkang pating biyayang rubut dandanira Sri Kresna mangkono waneh-waneh para Kurawa ingkang miloro Sang Prabu Sri Bathara Kresna mangkono akaya inggih ingkang sanemah. Ayo, Kresna ditunduk, Kresna ditunduk. Yo. Kresna ditunduk. Kacarita ninggal bidore Yai Kesawa melarang Galira Prabu Sri Bathara Kresna dadi brahala sak gunung rong gunung nganti ngepaki jagat loe. Kyai Haryo Setyaki yo siap kang bangkit dadi usir yo senajan siap diusir Kyai Jaladara nanging uga siap dibangkit ngendhaleni lakon Kyai yo dina samengko Kyai Setyaki ayo tukuri lampahipun kakang goleki anakamu ing ngapangga Kyai Karna Basusena Kyai.
saged ngedekne pengati-ati monggo dipun lajengaken ndak Monton balik jungkir akeh korban ketrawasan mulai masake sing kantong anak-anak ini masake jelas sing nom-nom iki mesti ya iso aja modalin no iling apa-apain nyawa raya kemanut ayo intro nih lintas peraturannya wajib keluarga dari raja. batis manis Upos tepung aku iki jan marem lho ora marem piye pengerawite ya Pranggina Stranting sindene ya wah jan katon cantik-cantik oke mungkin kaya ora patek bisa bujune nyantik ndak patek iso lirik enggak bacot ke Batis manis yang ucap sing hati-hati mantun alhamdulillah Mas Gareng wah apa gong apa Truk awake dhewe timbalan sowan nang dusun Pogok desa Jambuer kecamatan Kromengan wah iya awake dhewe ndas pantes yo balik kampung ya Truk ya iki bersih dusun iki tegese ngresiki dusun lah sing diresiki kuwi ora reget sing bisa disawangake mripat wae nanging reget sing ora katon ngono ya kejaba saka kuwi warga sak mulu Pogok kene tempal kajat mujudake rasa syukur sedekah bumi didongake ya Mas Gareng muga-muga sampurnane dieningake bersih dusun kene iki resika lae uga resika batin Allahumma
anjalari murah sandang kelawan tangan Allahumma tinebehna Buddha lan sambe kalane Allahumma amin. Nek ngelingi biyen ya awake dhewe ya aku ki tau tampil ki nang bali dusun ngono ki biyen sik digendong karo Mbah Jati aku jadi gendong aku sik cilik biyen sik pas SMP biyen wae terus tekan rekesan ki liwat Persil terus karo sumiran ki biyen terus gawa jidor gotong jidor dan iya Pak dan sejarah kontribusi masyarakat dulu pokok khususnya karo dalan Banyuwangi ya putune Mbah Karim iki gede banget iki mujudake sejarah aja nganti gampang dilalekke baik yo nang wis eling terus biyen iki ya awake dhewe tau sekolah ning kene ya nang Beringin kono biyen anggere isuk iki nganti gedhog ngarit biyen yang sering ini aku kakak kelasku dan iya ini mau pancen di sengaja orang yang gitangi ya Allah ya lakon pakem apa-apa ya biar ini orang yang musik ya lah iman-iman dijomo wis dater wis bojoku ki orang ya wis oh ya multi fungsi ya kejaba artis ya satpami nah iya Mas kopi neng gini omahe dhewe ya anu pancake ya njaluk paling mungkin kental lagi ya atur nuwun banget sing kuyung para sedulur Mbah jan ning kene iki dudu wong liya ana sing pernah Mbah Mujadi iki ya mbahku dhewe ya alhamdulillah isih sehat wae mamane mboten ya kanca sekolah ya eneng kene Yuliati iki kancaku sekolah iki saiki dadi gede ayo oh ini jelas ya saya anu aku tahu di pacar ini ayo lah eling pacarku sama biyen ya biyen ya kita maunya saya bujuku serangat dia biyen pemben roti-roti belanja makanya nganti sampai awur-awur iso-iso ki macar dhewe-dhewe lah iya mulai biyen lek kusumiran iki jadi sumiran jadi sumiran Mbak iki tanggal 11 pokoknya berarti ini surah itu ngaturi pirsa kagem para sesepuh para sepuh nyuwun pangapunten niki nyuwun pangestunipun tanggal 11 wonten Desa Sumberdem Beringin wonten Sumberdem bareng wah jam 6 dalang super tempur dari wayang Togen berkesan ini Kang Mas Wesan kewayangan dalange mertuane dulu diambil oh dalang apik dalang klasik dalang ampuh nek kepengin dalang ampek awur-awur ya ning tanggal 14 ning Jaguar bintang tamune kau ketuket terus enak-enak pokoknya wis to awake dhewe iki tidak semata-mata materi tapi mengedepankan silaturahmi ya 6 kepiye wae sungkem bekti kagem Pak Lik Kusumiran ku ya Pak Lik ku ya bapakku wah ora oke
sing kula wentah aku. Wah iya, wah. Yang memberi motivasi. Ya. Nadyan iki kerone raja amak. Tenan. Ngono ya kadang-kadang iki sosial ya jelas. Ya iya nih ya. Kadang-kadang ya gregetke ya. Genane enek etung ning kene yo ditelepon dina Senin. Nyambungi dina Kamis. Sumiran. Lah iya. Genane enek etung gede ning Gunung Pogok. Lah iya. Tegese gede barokah ya Allahumma. Tenan. Iki sepisan maneh nalika kepiye bae awake dhewe kuwi isih klebu trah utawa darah seni saka Mbah Karim. Nang lah sing klebu ra gampang ki ngreksa aruming asma wong tuwa. Mbah Karim kuwi jan nuntang tenan undang-undange sesepuh. Lah iya. Awake dhewe generasi ini kudu tansah menjaga dan membawa nama baik. Ya. Nek manut dongeng swargi bapakku Pak Parman iki putra siswane Mbah Wardi Wili. Lah iya. Ngono aku anak dalang. Mbahku Kakung, Mbah Imam ki yo dalang biyen jarene. Mbah Kakung saka ibu ki Mbah Imam Bukhari ya Mbah Sugito ya Mbah Tasmun. Kemudian yo dalang wayang jedong. Mbah Karim tokoh ketoprak. Wah iya. Medok ini banyu itu kon dhuwur ngisor. Iki sindene oke. Kenalan sing iki. Jenengan. Iya. Biasanya Banyuwangi sudah tua cuma. Iya. Makanya bujuku ini kejar, tetap melek tenang. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu nggih. Asmanipun sinten? Nggih, dipun tepangaken kula Nada. Oh, Nada. Nggih. Dalemipun? Kula Ngembul Binangun. Ngembul Binangun. Sama ngerti asal usulnya Ngembul Binangun? Boten. Boten ngerti. Nang takon para sepuh menika. Karepku iki piye to? Anggit kula apa jatra iki apa semudun. Besok ada ngejani jaman. Nggih. Tesih sekolah lho. Nggih. Kelas pinten? Kali SMP. Kali SMP dulu. Anak wedok sing nomor 4. Iya. Anakku iki 5. Mboke loro. Peng loro maksude. Lah iya. Wah, nggih nurun. Mas tunggal ya. Ditanjake totalitas ngliwati itu kudu sing mojo tenan ya, Mbak. Nggih. Ora sak pacaran dhisik, wis dipacar dulu. Derek. Ngomong. Penumpang itu matane wis. Iya. Kok anggere nurun petuke ini jane ya. Ya. Oke, terus sebelahipun nggih. Kenalan. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu nggih. Dipun tepangaken kula Dewanda. Dewanda. Nggih. Dewanda. Dewa iki wis ngarani Apsara utawa Dewa. Nanda iki ayu. Ora ngawur. Lho, ene Dewa iki ya bidadari. Asma Kinarya Japa. Dalemipun pundi lho? Kula Sumber Pucung. Sumber Pucung nggih. Nggih, Suko. Dalem Suko. Suka nggih. Jenengan kantos Suko? Boten. Oh, boten. Niki kula ajak mriko jalan-jalan. Oke. Iya, enak dhewe lho. Iya. Iya. Selesai sekolah? Sampun lulus. Sampun lulus. Nggih. Kuliah? Tasik dereng, mandek tasian. Oh nggih, oke nggih.
semangat ya, semangat ya. Ya, jadi pokoknya angger maku niku ngerti di sing kudu disimpangi ya. Paham to maksudnya? Mboten. Oh, mungkin kula WA nggih. Nggih, matur nuwun. Lajeng sebelahipun Nggih, sugeng dalu. sugeng dalu. Dipun tepangaken nami kula Dian. Oh, ini dulur Dewi. Inji. Dulur Dewi. Pokoknya bengi iki jan sing jan tenan badine akeh iki sumiran. Gamelan gomayangi dari sumiran ya. Bojone Inden. Adik-adik Inden. Oke, tos. Ya, seneng. Ojo kuatir, wayang mbok di rumah kok suwung wis. Jan gak kita didandani jan. Niki nggih badhe Mas Miran lah dalange nggih sederek kiambah. Wah. Dalange ponakane dalange gratis nggih. Wis jan tenan. Wong kok jan pinter. Iya. Kita golek sing murah-murah nggih. Iki boten napa-napa, pancen seni niku nek dituku nyune ya mahal. Ning nek disuwun ya diwehke weh. Ngoten. Pokoknya diri niku nindakaken dan berkesenian itu harus selalu profesional. Ngoten. Nggih, matur nuwun. Iki Dian iki adine Dwi Jarati ya. Sebelahipun nah iki dulur iki Nggih. Derek tepangaken. di Nami kula Pista. Stage lah iki kenal dia iki jawane arep piye Nah. apese orang ngerti lah Pripun? Mbak Yune dipelek semua ya tidak mungkin lah iya masa dan suruh putih gak baik guys wayangnya sampai sepupu aku lupa kan dan nun sewu wayangnya lo gapite kilo kuning ini lho wayang gapite kayu nek protol kabeh iya wayangnya jadi sepelekke ya mari iki jimat iki wah iki wayangnya jan legendaris tenan wayangnya regane larang sing luwih angel ki lho rumah iya ono makane ira-irane dalang iku bisa natah wayang gambar iki petro ekler ya iya iki akeh tatahanku ki takir lho tatahanku itu begal tatahanku iki sesuk kabeh wayang iki sing gawan kok Banyuwangi tak tinggal lho tinggal kanggo acara tanggal 11 titik jangan kena pandemi wayang iki kelong tubuh duit job sudah tae batal iya matur nuwun jan berarti saya ini no ayo berarti nyawer pun aku dong iya sampai ini mas sampai iya anu duit cara aku ayo ini sayangku itu orang apa-apa sudah patah sing delok manten gini iya kalau tamis setengah rolas dari jam 7 tambah 3,5 juta. Oh, beli kotoran itu tarikan MC ini ada di MC ayo
duet ke. Iki kakak kelasku Ben. Nanti rasa kalian jenengan to Pak Dalang. Gampang. Kok kula mlebu duwene. Niki MC ini boten ate nyanyi. Terus terang mawon. Gua wong jenengan mau Lah niku mau anggrek yo Pak ngono sekolah. Lek ngoten niku langsung kecoh. Yo Pak. Niki mau wonten sing ketinggalan. Boten nggih. Nggih niki dulur-dulur. Ya Iki waos mawon. Ngoten. Nggih. Oh nggih. Kula kesak mawon nek niku. Nggih. Pedile Mau ki wonten pamundhutan nggih. Enek duit 50.000 nggih. Ben anak ning jenenge sak. Wah, nggih monggo. Dia lepas mawon dicampur lagi nggih. Niki wonten pamundhutan saking profesional audio WD. Nah, niku Mas Widodo ingkang gadhahi profesional audio ingkang dalem menika niki ditambah. Nggih, matur nuwun sangat Nggih. luar biasa audionya nggih. Nggih. Diaturaken sinten niki? Dalem Aturaken sinten? enten niku. Niki nyuwun apa niki? Nggih dados ke sejarah iki. Oh, nggih. Diwacana. Kalah weton. kalah weton nggih. Nggih. Oh nggih lah musiknya musiknya- sampai langsung. Pripun niki Mas? Nggih. Musiknya kon langsung. Nggih kan ditunda untuk tanggal 11 atau tanggal. Oh iya. Lintune mawon boten Nah, apa-apa. niki wonten pamundhutan nggih. Wah, Assalamualaikum pangapunten. warahmatullahi Pangapunten. wabarakatuh. Selamat dadar. Nggih, pemusiknya pun ngantuk menawi Nggih. Pancen nggih niku wau nganu. Kulo badhe nikah niku mungkin nek memang tembele dawa jangkane ditok. Oh nggih. Ora putra kula apa. Nggih, boten apa. Nyuwun selamat bacan mugi para kadang ingkang ginanjar sakit tinggal pinaringan bagas palas nggih. Kagem para kadang ingkang pandhagra tinggal walu rezeki. Duit jam balas saya dilakukan. Oh nggih Pak Dalang riyen to. Kula kok puwun isiring. Saya ini sini ya. Oh kan wonten sing teng mriku. Lah kuwi mawon pojok enek mantane ngoten. Lah pantesan. Nek wingi niku jam 8 wis ngejak budal, Pak. Oh. Tibakno semangat iki guru-guru kuwi. Oh, ngoten. Masya Allah. Eling masa lalu. Ngapusi lek berarti lek. Nggih. Ngomongnya jiren biyen aku SMP ki ora di pacar ngoten. Lah tibakno duwe to. Yuk, adik yuk, yuk. Nah. Ayo Mbak Yu. Sinten sing bojo wau, Pak, Bu? Alah, Lah iki cak harus ono kuwi cumi lho, Bian. harus tanggung jawab. Ayo. Kian Lho, Konangan, nggih. konangan. Tapi mboten asal ngoten niku Pak Dalang. Seharusnya kan jujur nggih. Nggih. Berarti gak jujur sampeyan iki. Jujur pokoke ora. Ngoten mawon lek kula pas nyanyi teng pundi ngoten, anek mantan kula ngamuk-ngamuk lho, Lek. Curhat. Saiki yo ganti aku sing ngamuk to. Kok penak sampean. Ngomong apa yo ini? Lah iya. Guyan. Nggih. Tapi nggih mboten napa-napa to Pak Dalang kan nggih sedanten niku nggak ada masa lalu nggih. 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 Kula nggak ada masa lalu tapi jenengan mboten asal ngamuk. Oh, buat. Oh no. Satu-satu ya. Nggih, satu. kipas-kipas cari angin. Terus Ya dilepas aja cari yang lain. nah niki Dan kita Piye sik. Piye? kipas-kipas cari angin, dilepas aja cari yang lain. Lah ya wis tahu, lepas aja cari yang lain ya itu. Lah ngoten. Putih dilepas aja Pak Saiki ngene Dalang. Mas. Nggih. Lek dalan lagi siden umum lek sumiran bojone siden. Nggih. Dalan bojone artis ngono to. Oh, apes Pas. artise. Pas. Apes. Anu aku tinggal kene. Lek sup. Lah iya. Kan jam balas. Pripun Pak Dalang? Jambalan. Riyen to Oh, Pak Dalang. nggih. Kula wau pun nungguin jenengan dalang kesirep-sirep. Ya Allah, lah dugi ngeri iki jam kalih napa jam 3 wau. Sonten dadose kula nggih ngantuk. Dalang istirahat. Niku nggih mulas sakjane kula. Terima. Dadi iki Banyuwangi trimo gur teng pojok mriku. Lah nggih. Ya Lah Allah. pripun ngantuk banget. Lah iya. Lah nggih. Pun. Pripun? Iya, kasih. Pripun Pak Kasih to. Dalang? Bukan makan dulu. Mboten napa-napa. Cobi pripun? Lah iya ora wis pokoke. Lho. Lek ngoten niku kula mau penasaran, mau tak uber sampean. Eh,
Oh, mboten napa ajeng matur ngoten lho. Nggih, Ajeng matur pripun? biyen. Biyen Nggih. nek sumirang iki biyen. Nggih. Biyen iki anu tidak di Banyuwangi kono, sing ngomong kula ngoten lho. Oh, berarti lek sumne kudu Biyen iki yo Banyuwangi. duwe pacar wis sumirang kuwi. Te Banyuwangi. Oh, ngarepan kae. Nggih to lek. Makane anggere Lek Banyuwangi, sik anggere ning Banyuwangi, sik to. Lek sumirane anggere ning Banyuwangi, mana Pripun? sing itu dijak to. Ya Allah, lek sum jenengan ngoten niku. Nggih, lek. Lah iki, lah anake karo bapake yo padha ae. Golek malesan to. Tunggal dene iki bana. Malah gugah tengah duri. Lek sum, kula kok penasaran, dibuat penasaran selalu di sini ya. Iya. Sing pundi? Lek aku ki ora duwe kilas. Lah kira sing jenengan kok ngajeng griya sing pundi? Kula kan penasaran. Niku wonten griyane Mbah Mat, Pak RT. Pak Siti. Pak Eno. Napa nggih? Lek, Sing kae menang iki. ya Allah. Ya iya. Sip kae tapi kan bagus sing niki jenengan. Lah jenengan wong milih niki berarti kan nggih sae danten sing niki to. Apa? Lek, Siti niku pun tuwek, gak elek ora ayu kok sampeyan. Yo. Siti ora aku ki. Mbak, Cina kan dhisik. Saniki pun mboten karo Cina. Kira-kira dalange balik tukaran ora wis. Ngeten. Baca intine ngeten. Terus terang mawon kang tasih langsung ten griya. Itu berarti tasih sayang kali. Nah, Wonten lho. Lek pun mboten langsung ten griya melih kan iki. Nah, niku tanda tanya langsung teng pundi ngoten. Ini ku timbul pertanyaan. Oh ini pun kuatir jenengan. Iki lho nek ditimbali. Pripun? Pripun? oh iya tenang. Ora nek sing banding. Berarti nggih tasih cantikan Mbak. Yo begitu. Oh dikancing lama. Kuwi aku. Ayo wis tembange. Nggih, Kadang karo ngapunten. kadang-kadang terse apa ngantari melayu. Nggih. Apa matur nuwun diganti kopi. Niki wau guyon nggih, nek nggih kesane mboten ngantuk, Nggih. ora kula nggih ngantuk. Ora lek aku mau tenanan iki, genah iki. Pripun? Lek kamu genah tenanan iki. Sing pundi? Bisa ini tak kono ki jawane sing karo aku mau. Alah, wong jenengan sing gampang kesiran kok ngaran-ngarani sing kono ki lho. Lah, jangan melempar batu sembunyi tangan. Pripun Lek? Roti biyen-biyen saiki. Salah. Setelah aku malah beneran. Ayo. Lagunya jam barat ya. Nggih. Guyon Lek, guyon. Monggo, Mas. Nggih, monggo. Jam bualan. Aku nu lagi tinggal ini malah seneng. Lah nggih, berarti jenengan mboten mesat metu langsung nggih. Kula nggih suweneng ya. Iya. Jenengan teng mriki kula teng mriko. Pripun? Nanti kita video call. Salaman dulu. Orangmu guyon. Loh, pripun? Pripun jenengan niku jak salaman. Mau tak tinggal. Monggo. Thank you. Kelingan manis sang semene, yor
Asmane sapa, Mas? Kula paring asma Sudarman. Oh iya, Mas Sudar. Jadi biasanya diceluki Mas Sudarman. Oke, kan. Zaman biyen. Kelas 3 aku kelas 2. Nggih, Dan yen tahun 1990 nggih. bojoku wis umur 3 tahun. Oh, kelahiran tahun pinten ya? Sudah. 9 berapa ya? 8 Oh, lek kula pokoke umur kula tesih Mulai 29. nih, pun mulai wayangan mulai. sama ikut. Kalau kita dulu Mas Wahyu Tanakan, Nggih, betul. Wahyu Tanakan, Putrane pinten, Mas? dari PKL ini. Kalau tiang setri, lek niku dari kabeh. Sing gadah tiang setri pun gadah kalih. Oh, ngoten. Nggih. Anu kakung putri napa putri itu napa? Kakung sedanten. Wah, kuwi dhewe gerlawan. Ah, Iki nggih. dibuat terus naga bayang iki. Oh, insyaallah mangke lek dipun paringi rezeki insyaallah nggih. Terus yang Mas, niki wonten pamulutan selawat dadar ya. Oh, nggih. Selawat dadar menika kagem kadang ingkang mandagrah. Mugi pinaringan waluya jati. Asal walas bali balas nggih. Amin. Selawat dadar pelok nggih. Pelok nggih monggo slidro nggih kemanggaken. Ayo sebayang ono panci wadahe sego mumpung isih urip nanggap wayang sok yen mati munggah suwarga. Sebab wayang niku jare milik Sumilan tontonan sing kebak tatanan satemah dadi tuntunan. Tatanane nggon endi, tuntunane nggon pundi lan iku monggo digoleki nggih. Dados kados kasebat
potapan dalang ngajeng dari iki. Sing ala iki gegambarane Kurawa. Sing becik gegambarane Pandhawa. Nggih. Tak lakon Barata Yudha Jaya Benangun. Barata niku sedulur, Yudha niku perang. Jaya niku unggul, Benangun niku tegese bangun. Sapa sing bisa merangi sedulure dhewe lah iku sing bisa membangun. Lah dulure dhewe iki sing endi? Lah iki. Lah monggo digoleki pasemon utawi pitutur luwih nggon pundi monggo dipadosi piyambak-piyambak. Ngono ya ya. Jadi lah wayang iki gumantung le tindake seniman dalange kuwi mau. Wayang iki digone ngendi kena. Wah iya. Kontribusine wayang kagem masyarakat itu ditanjake. Nggo media edukasi ya kena. Media sosialisasi ya kena. Lah iya. Waton kabeh mau aja nganti menimbulkan sara. Ya. Cok kalau mangsane aku iki ora patek gatuk utawa ora patek setuju karo banyolan melawak kae. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW tukang hitung tanggane apa meneh nek enek bantuan BLT sing didumi dulur-dulure dhewe kae aku sangat tidak setuju. Ya iya, sangat tidak setuju. Ya iya, ora gampang. Dengan salah satu kepala desa itu gumantung kepala wilayah, gumantung Pak Kadus atau Pak Woni. Nek Pak Woni atau Pak kami tuane Pak Kadus iki padha lumo ya kedusan-dusan Pak kepala desa ini ya. Ning aku mengapresiasi banget jan tenan. Nek cara nggonku kuwi sasi sura wayangan ku ya sekarang ini ya desa, jadi bersih desa dan yang kini kok ora ya kok ya yang kini ini dusun wayangan dan luar biasa dan yang kini ini swadaya mau pirang ewe ya nanti wayangan boleh yuk tetap di dana khusus wayangan itu pun itu dana orang sedikit kalau tahun harap iya nang lo ayo rumah di nomor para kadang-kadang sedulur ingkang wonten dulu pokok nang tenek karo aku iki jenis ora asing meneh ya bukune Mbak Karin kamu lek perlu juga kan dus Purbawa ini tidak Purbawa nah balik ya iya apa-apa ayo saiki sidene jam pira itu isih jam 11 iya iya apa-apa nah anu putrane Pak Dalang saka Brang Kulon. Brang Kidul kok Brang Kulon. Putrane kan putrine Pak Di, kok Pratri Jumeneng. Nggih. Ora ngangge musik, ora nganggo musik kae kok. Tetap oke. Yang tuh cantik. Nah, jangan seperti itu. Bujuku orang ngantuk. Sugeng dalu Pak Dalang. Yes, izin yang itu. Oke, segini. Jadi kan kita nggak apa. Oh, buatan wonten pamulutan lagu nih. Betul-betul ini sak tarik-tarik ini kan kerso. Tembang sak senengane jenengan. Senengane apa? Lancar di oke.
pikiran dari sejen pinter. Ya. Para lenggah kesakin apa? Kenalin. Ini jilat ya. Oke. Mangga. Bawa? Bawa ini luar ya. Bawa nih. Bawa. Nggih. Oke, no. Mboten selak subuh, mboten. Betul apa-apa. Oke. Nyata langsung tancap kaya ini betul apa-apa. Oh nggih. Lakonnya bersambung ini apa? Mus tikaning wang sudah manitawa bapak jualan kontang dalam hubungan dalam apik kagungan putri ya mending ya jenengan sih tanggal 11 Juni itu derek. Nggih, nderek. Bisa derek bener. Nggih. Alhamdulillah ya oh. Esa miro nyiranak kilu kerahlah lasu Atur sugeng kula dipun mungkin ngomong nggih. di taksat pinaringan para ayon silat Ngilangke rasa kang tresnaku sundawi yati kagem bali kula sumiran ini kita tanam harapan itu bagi pun saya nanging sing bijin itu kula niku rada digadekke ngoten nggih. Terus metode yo pelan sampai nanti betul gampang jadi sumiran nggih. Jadi rada digadekke ngoten. Betul niki pun saya ini cara ala klasik nggih. Cara panjenengan ini ala klasik ngoten iki lan saya ala Parijan Suwardi ngoten ngoten iki. Nek jalan makan koyo ngono digedak. Oke.
Enggak.
drilling iki waktune wis wancine mbajut kilakon bayang monggo kon sustin terus oleh ya ayo ojo nanti baru-baru gelem ora gelem Barata Yuda kuwi bakal dumadi kae apa Yai Karna ora iki yen janjane ngono siap kuwi kadang kang nemu merdo tegese kang nemu tuwa Yai ayo kamu dino iki uga siap tak derekake kumpul marang kadang-kadang Pandhawa aja nganti Yai Karna iki kasempyok ing aran awit saka kamurkane Yai Prabu Duryudana Yai Yai Karna siang di Mitrah Mandura pun kakang uga trah Mandura Pandhawa uga trah Mandura tegese padha-padha trah Mandura Yai ayo dina iki kumpul kadang-kadang Pandhawa upamane Barata Yuda iki dumadi Yai Karna kuwi lak ngerti bener pun Allah kelawan becik lak uta Yai Kanjeng Prabu pangandikanipun Kanjeng Prabu niku leres
kula mboten nglebataken Kang Prabu. Nanging leres tumrapipun Kanjeng Kaka Prabu Dwarawati dereng kanten leres tumrapipun ingkang arahi mawon. Sebab sedaya menika nggadahi paugeran piyambak ora menawi kula kedah kumpul adik-adik kula para Pandhawa kados pundi anggen kula badhe mampani ora lho kosek to kamu sebab yo iki ora menawi to kula nguciring patrak gesang kula menika dipun muktekaken dening Kyai Kuromati. Gesang kula menika dipun subya dening Kyai Duryudana. Mongko saksampunipun wonten putra-putra wonten perang gedhe lajeng kula tinggal gelanggang menika boten saged kok aku boten saged Kyai Karmo kula bedhah Pandhawa karo Kurawa kuwi sing bener sing endi kan ingkang welas menika Pandhawa dah yen ngono siadi kuwi ngiwangi wong kut nggih pancen kula rentani kok aku pancen kula rentani supados Duryudana sakurawanipun menika pantun Bandayuda pancen kula temoho Kurawa menika pancen kula bobok supados pantun Bandayuda kamu aku kok malah bingung to ya pun kakang saya bingung diagapi apa kang katen ben sira aturake kok aku ana ingkang alahi menika ngurupi Kyai Prabu Duryudana ateges purna Bandayuda mongko menawi to Duryudana sakurawanipun mangsa julet arep go menang bae napa yen to Kurawa mangsa julet arep go nyimpang bae menika napa Prabu kalebet kula ing mangke badhe kasengga ing ngradhat kula pasrahaken jiwa raga kula sebab manepi tangan kula perang menika wonten kalih lupute mateni yo dipateni wonten madyaning paprangan wontenipun namung memengsakan namung pemungsuhan ora ing mangke sasampunipun mekaten badhe lebur tumpur para hambek angkara muka kalebet kula badhe mapan Kyai Karmo pun kakang kok durung percaya saka utakmu kang mangkono ora kok tanpa sabab pun kakang durung pitaya awit utakmu ki mau ya sabab siadi duwe kaliyan anting-anting panunggul manting larik lan kriwaja mongko katiasane kengkaten ben kasebut kuwi mau teguh timbul senjata pawa lha apa ana wujuding pusaka ingkang bakal nedasi marang awakmu to ya Karmo kok ati paduka boten sisah dewa akan tekasken kula ingkang ayi matur kados mekaten kala wau sejatosipun kula sampun boten anggadhahi kegiatan menapa-menapa kula krewaja lan anting-anting panggul maneh ing wareh
punika sampun sinendal mayang Dewa Bathara Indra kateng Prabu ingkang saged ingkang ngarahi ngawangga aturaken kunjuk paduka Kanjeng Prabu Dwarawati kula sampun batal sepata kula srayakaken gesang kula sadaya kala wau kagem jayanipun adi-adi para Pandhawa abdi Kyai Karna sang guru tentang mutus sang di yang kamu jebul kaya mengkon siaju Ya tadi kita betul deh. kok Prabu Kita kados mekaten menika ingkang ahipun Basukarna kantun monggo kersa nggih mastani karena dipun anggap apa inggih monggo karena dipun anggap leres nyumanggaaken kok ora toko wonten dong lho kene wonten cawuk Bas aku hormansan yen dadi aratuane negara gua barong kene kuwi ora bisa sampurna topo aku durung bisa sembodo margake wong tuaku kok uluripun kados pundi manut dongeng sing tak tampa wong tuaku kakung ya Sudamaku kuwi sedane ora krana lara nanging ana kang mrejul Kanjeng Rama Prabu Jata Gimbal kuwi seda dipateni menungsa sing jenenge Janaka saka kapitayaning batinku
jeraku bisa mateni Janaka padha karo aku kuwi nyuwargake wong tuaku kok. Nek turut pemanggih kula boten mantun. Lire kepiye kok? Kula ngerti. Wong tuane sampeyan iku Cipto pancen dipateni satriya Panengah Pandhawa iku nami Raden Janaka nanging sanes kalepatanipun Raden Janaka lha menika ingkang kirang leres angkahipun ingkang krama sawarga sinuwun Jata Gimbal. Tenang to Kang? Lho kowe ngerti ceritane Kang? Ngerti Bu. Dongengke Kang. Ning aja nganti kowe gelem ora arek sejarah lho Kang. Totone nyawa. Lho. Harus bisa dipertanggungjawabkan atas ucapanmu lho Kang. Lho. Apa kowe ngerti dongengane kok pos bapake sampeyan niku Prabu Jata Gimbal, ibuke sampeyan niku Dewi Jata Gini. Oleh kala semanten Prabu Jata Gimbal niku kedanan kaliyan Dewi Bratajaya. Ing pamrih Prabu Jata Gimbal niku gantar anggenipun nikat Dewi Bratajaya lajeng ngimba warna Raden Janaka madosi Dewi Bratajaya. Lah adine wadon Prabu Jata Gimbal niku namine Jata Gini niku lalah. Kok ya keyuyun kapiluyu kaliyan satriya Panengah Pandhawa ingkang nami Raden Janaka. Lajeng nimba warni Dewi Lara Ireng. Lara Ireng sapa? Lara Ireng ya Bratajaya kuwi men. Karepe ngono men enak to Kang? Oh iya. Bijal madosi Raden Janaka. Rikala semanten pinanggih wonten ing marga ing antawisipun Raden Janaka kaliyan Dewi Lara Ireng. Peteke ning ndi Kang? Peteke ning Mas. Nah terus iki Kang. Yo dasare pancen Raden Janaka kuwi mau panjalmaning Prabu Jata Gimbal ketemu karo Bratajaya wis nglindak asu jepit. Nah, terus tek paling wong iki ya kan, ada itu wong loro iki. Terus digawe iki kan. Ya wis ngono kuwi. Masake grumbul. Terus terciptalah lagi gubuk asmara. Nah, terus kita. Nggih, lajeng Raden Janaka kaliyan Dewi Lara Ireng ndake saresmi wonten pagundan nyara tenan kok ya. Sasampunipun ngaten gandeng niku panjalmane Jata Gimbalan Jata Gini balik padha saknalika getun masa dhewe dikiyah ora usah nyaruwe. Nah jedhang kang Rama niku madosi Raden Janaka iku critane. Terus salah lupute utawi kalepatanipun Raden Janaka niku napa?
Lajeng sulayane Mbak dados Pancakara andalari sedanipun ingkang ama tuwin ingkang ibu. Mbok ora ijek utang nawa saur nawa. Utang wirang saur wirang nek utang duit saur duit. Wah iya gak merdasu. Lajeng kersanipun sinuwun para bukala segi ayo kok derekno aneng Muswajawa goleki Janaka. Sampeyan ajeng mateni Raden Janaka niku napa pun lho kaliyan Raden Janaka dulu. Lah iki arep mateni Raden Janaka lho. Mongko karo Raden Janaka loro. Nek ajenge ketemu tapi kepanggih niku pripun? Lha ngene iku lho kok ya nglandri menen. Jare kangge wong iki bagus. Sampeyan tak kandhani nggih Raden Janaka niku. Rambutnya dawa dipirang. Mosok kongi meneng. Meneng kongi ora tau neko-neko. Iki kok kaya wayang niku. Bisa tak wae takut belum tapi nan. Takut dulu jangan. Nah, kayak itu kenal deh, jadi bapak. Oh, sampai juga gule malah ngawur, malah saling musuh. Pokoknya kok bagus. Bapak, orang